Pas. Ya aku sudah empat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sing di Mekah iso pancet keliling Ka'bah tenang ngono Mas ya. Haji tenang, padahal dhuwure rudal tok wu wu wu. Banyak. Biasa. Biasa. Sing ning Indonesia kan biasa krungu ya anggap layangan wae. Ngomong. Sahe lah, ojo Pak. Ojo tunjol Indonesia sahe. Heeh. Kakek bayi sepuh-sepuh. Iya, gak iso materi ini Mas. Ning kene mung gemblotang tok. Iya. Ya mung ning Indonesia tok sing iso gemblotang tok. Mau sampai keceblokan ae. Ya. Sewenang sing ning omah. Heeh. Entuk karunia ngono ya. Keceblokan keren kae 5M. Oh iya. Biar keceblokan rudal iki. Kena keren. Bangun. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawal amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullah. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bimadatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi satu fasal wa amma shaumus sab'atilan anapun utawi mosoni sing 7 dina iku fa fi waqtihi moko iku ing dalem waktune li Syafi'i kadu Imam Syafi'i kaulane utawi 2 kaul as-sahuhuma ingkang utawi paling sahih saking 2 kaul niku idza raja'a ila ahlihi arikalane raja'a balik sapa wong ila ahlihi teng keluargane. Dadi mosone sing 7 dina niku narikane balik nang keluargane. Wa huwa lan utawi niki kaul sing paling sahih Imam Syafi'i niki mazhabu Ahmad inggih menika mazhab Imam Ahmad. Wasani lan utawi kaul sing nomor kalih gadane Imam Syafi'i niku al-jawazu angsal mosone 7 dina qabla ruju'i sakderenge balik teng keluargane. Pokoke wis perjalanan balik. Wa fi waqti jawazi dzalika wajhani lan iku ing dalem waktu oleh mengkunu-mengkunu mosoni 7 dina wajhani utawi 2 wajah. Ahaduma ingkang utawi salah satu saking 2 wajah niku idza kharaja karane wis metu sapa wong mim Makkah saking Makkah. Pokok metu teko Makkah wis oleh mosoni. Wa huwa lan utawi kaul sing niki niku kaulu Malikin nggih menika kaule Imam Malik. Wasani lan utawi sing wajah sing nomor kalih idza faragha iku arek kalane wis mari sapa wong minal haji saking haji. Pokoke hajine wis mari wa ingkana senajana ana sapa wong niku wau bi Makkah tadi Makkah. Senajana sik di Mekah tapi kok hajine wis mari oleh mosoni 7 dina niku wau. Wa huwa lan utawi sing keri niki nomor kalih niki qaulu Abi Hanifah nggih menika qauli Abu Hanifah. Faslun tawi iki satu fasal. Wis jelas ya? Ya, cetha wis. Wa idza faragha ran arikalane wis mari al-mutamatti sapa wong sing kaji tamattu min af'alil umrati saking rukun-rukune atau tindakan-tindakan umrah sara maka dadi sapa mutamatti halalan halal. Maksude iso tahallul. Iso tahallul pun. Sawaun iku padha ae saka utawi ngiring sapa wong al-hadiah ing hadiah. Maksudnya nggawa teko omah hadiah ini ngiring. Aulam yasuk utawa mboten ngiring sapa wong. Ndak nggawa teko omah. Inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i. Nanti nggawa teko omah wis jelas tamatuk iki aku lah nggawa kurban ke omah. Nggawa apa jenenge? Hadiah iku mang. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah wa Ahmadul lan Imam Ahmad. Ingkana lamun ana sapa wong niku wau saka iku ngiring sapa wong al hadiah ing hadiu bayar dame iku lho ya nganggo hadiu niki lam yajuz lahu at-tahallulu ora oleh maka ora oleh lahu iku kaduwe man wong sing nggawa hadiu niku at-tahallulu apa tahallul ndak oleh tahallul ila yaumin nahri sampai hari kurban. Hari kurban angsal tahallul faya beko sehingga pancet sapa wong niku wau
Abu Hanifah kali Imam Ahmad ya. Ala ihramihi ing atase pakaian ihrame. Fayuhrimu terus mantun ngoten ihram malih sapa wong niku wau bil haji kelawan haji alal umrati ing atase umrah. Sehingga kalau seperti itu kasusnya fayasiru terus dadi sapa wong niku wau sing ihram bil haji alal umrati niku qorinan statuse dadi haji kiron. Summa mongko nuli lah nek wis mari kabeh ya tahallalu bertahallul sapa wong minhuma saking haji kali umrah. Pun babul mawaqit utawi iki bab nenaken mikot-mikot wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Oh, Subhanallahi wa bihamdihi.